Bapak Ibu, para katangkil nasih simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun kanthi bingah mirengake lan ngestokake sabdo-sabdo dalem Gusti. Ing wulan September menika kula panjenengan kaajak dening pasamuan suci sacara mirunggan nresnani sabdo-sabdo dalem Gusti lan tepung akrab kalian kitab suci. Mugi-mugi kanthi kesempatan menika kula panjenengan sansaya gampil sinau lan kanthi manah tinarbuka mirengake lan sinau ngestokake menapa ingkang dados sabdo-sabdo dalem ingkang nuntun kula panjenengan marang karahayon marang kawilujengan. Lan lumantar sabdo dalem menika dayani kula panjenengan sansaya ngemperi Sang Kristus piyambak ingkang jejering Allah sampun kersa rawuh manjalma dados manungsa sabda menjadi daging. Tentu anggenipun Sang Sabdo manjalma dados manungsa supados Sang Sabdo menika dipun tampi dening manungsa saengga sabdaning Allah estu manunggil nyawiji kalian manungso kalian kulo panjenengan sami. Milo kanthi kulo panjenengan mirengake lan ngestokake sabdo dalem kulo panjenengan kaangkat dados putra putraning Allah dados sederek dalem Gusti piyambak dadi sedulure Gusti Yesus. Lan lumantar wawasan Injil dinten menika Gusti Yesus anggenipun mreksani sinten ingkang dados sederek dalem boten namung awit saking hubungan darah mergo garis keturunan utawi relasi trah ning amargi mirengake lan ngestokake sabdaning Allah. Mila menika dados kesempatan kangge kula panjenengan dadi sedulure Gusti Yesus kaangkat dados putra-putraning Allah ingkang bersaudara kados Gusti Yesus ingkang dados putra untang-anting putra pambarep ingkang mekrat dateng swarga. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Nanging saderengipun kula tansah nyuwun dumateng Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder nyengkuyung channel kula menika kanthi subscribe ingkang dereng like lan bagiaken video renungan kula dumateng umat sanesipun. Kula ngaturaken panuwun awit Bapak Ibu para kadang kinasih tansah mirengaken renungan kula ingkang basa Jawi menika. Mbok menawi saperangan Bapak Ibu langkung-langkung ingkang sampun angel banget midhangetaken basa Jawi, kula nyuwun pangapunten awit nggih mboten sempat utawi mboten gadah wekdal kangge damel translatipun ing basa Indonesia. Mugi-mugi kanthi mirengaken menapa ingkang dados panglimbang ingkang kula aturaken estu dayani panjenengan sami anggenipun lumampah ing margining kawilujengan. Matur nuwun. Konjo ing asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalmo. Mugi karso ngantika dhateng kawula wonten ing asepen
ing telenging manah kawula. Kabekao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 8 ayat 19 ngantos dumugi 21. Nalika samono ibu dalem Gusti Yesus lan sederek-sederek dalem padha rawuh. Nanging margo saka akeh wong ora bisa nyedhaki Gusti. Mula banjur kongkonan matur, "Menika ibu lan sanak sederek panjenengan wonten ing njawi madosi panjenengan." Nanging Gusti paring wangsulan, "Ibuku lan sanak sedulurku ya iku sing sapa ngrungokake lan ngestokake sabdaning Allah." Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wawasan Injil dinten menika mirip kalian wawasan ing Injil Markus bab 3 ayat 31 ngantos dumugi 30. Ingkang ugi sami-sami nyariosaken bilih ibu lan sederek-sederek dalem Gusti madosi Gusti Yesus, lan Gusti Yesus lajeng memaknai apa tegese sedulur, apa tegese ibu, ingkang boten namung amargi hubungan darah ananging amargi mirengake lan ngestokake sabdaning Allah. Yen ing Injil Markus langkung ditonjolkan kados pundi dados ibu utawi sederek dalem Gusti ingkang nindakake sabdaning Allah. Yen ing Injil Lukas tumraping Gusti Yesus ingkang dados sederek lan ibu dalem menika ingkang mirengake lan ngestokake sabdaning Allah. Mirip namung kanthi cara tetembungan sing beda. Kekalihipun estu paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi dados ibu utawi sederek dalem Gusti menika mboten namung amargi hubungan darah nggih. Nek awake dhewe kudu ana hubungan darah karo Gusti Yesus tentu angel banget lan mboten sedaya tiyang nggih saged dados sederek dalem Gusti. Ning pranyata Gusti Yesus paring kesempatan dumateng sok sinteno saged dados sederek dalem, saged dados ibu dalem rikala mirengake ngestokake utawi nindakake apa sing dadi sabdaning Allah. Pramila sabdo dalem Gusti estu penting ingkang nuntun kula panjenengan kados pundi dados putra-putraning Allah, kados pundi sansaya mahami apa sing dadi sabdaning Allah lan ing mriku kamot kersaning Allah. Awit gesang kula panjenengan menika peparing dalem Allah lan ing sakmangke nggih bakal kundur dumateng Allah. Mila yen kula panjenengan lajeng gesang miterat sabdo dalem, uripe awake dhewe ya sansaya terarah boten namung kangge menuhi apa sing dadi kekarepane dhewe ning nggih kangge ngleksanani apa sing dadi kersaning Allah. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti menika estu kula panjenengan sansaya nresnani sabdo-sabdo dalem, sansaya gesang ngemperi menapa sing dados tuntunan dalem, saengga estu anggenipun kula panjenengan necep neges lan ngemban sabdo dalem, sansaya dadosaken gesang kula panjenengan menika binerkahan ing Allah piyambak.
Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika, kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.